Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lerek nincanging alis latala wewangunan Suralaya bakal obrak-abrik tanduraning para dewa panganing para dewa pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala tak rusak kabeh sawangen iki. Jenenge apa ki trigger tam. Iki terus kepiye? Ayo. Kayoangan Suralaya bakal tak obrak-abrik. Panganing para dewa jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa bakal tanda ketiwasan atiku. Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lirik nincanging alis Kakang Narada sajak sumengko pengawak bocor ketiwasan adi guru kados pundi samangke Bima Paksa sampun
nyemplung wonten madyaning Kawah Candra Timuka nanging wonten raseksa kalih cemeng kalian pethak ingkang barang amuk para Jawata watak nawa kula dawuh pun boten saged pun boten kuwi mambengi pun boten namung wewangunan ingkang dipun risak di Guru malah kepara pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala ugi dipun risak sumbaripun badhe dipun telasaken menapa boten kaliren mengke mongko para Jawata lawang pakanane para Jawata niku pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala nek arep diganti pelem mana lagi ya boten iso diganti jambu kristal nggih boten masuk kados pundi niku Aji Guru pamrayoginipun Kakang Narada kados pundi ingkang saged nulungi kahananing Suralaya boten sanes inggih namung Bima Paksa Aji Guru inggih menawi mekaten samangke Kakang Narada amrepekana Bima Paksa supados ngrampungi raseksa kalih menika umpami mangke Bima Paksa gadah panyuwun kados pundi dipun paringi kemawon Kakang Narada nggih nyuwun pamit nyuwun nilah Aji Guru prihatin waspa gumijil ingkang sampun puluhan taun mapan wonten dasaring Kawah Candra Timuka nenggih Narendra Ngastina duking muni Prabu Pandhu Dewanata sumawon ingkang garwa mudha inggih Dewi Madrim samangke risang Bima Paksa sumusul ing dasaring Kawah Candra Timuka pepanggihan kaliyan ingkang Rama nenggih Prabu Pandhu Dewanata Bapak Pandhu Bapak Pandhu mapan oleng Kawah Candra Timuka Babu Madrim semono uga Bima Paksa ora dadi ngopo nggih pun bapa mapan ana ing kene yen pancen kaya ngono Bapak Pandhu aku mapan ana ing kene nyawiji Bapak Pandhu lan Babu Madrim sarta aku ngaturake panuwun nalika semono anakku Gatotkaca nyemplung Kawah Candra Timuka kang nyatane digula wentah dening Bapak Pandhu sipira luputku Bapak Pandhu durung bisa nyuwargakake marang wong tuaku aja rumangsa luput nggih Bima Paksa kabeh mau anut lakuning kodrat
sarta minangka panebusing kabeh luputing pun bapa nggih Bima Paksa. Ulun Kang Prapta nggih Bima Paksa. Berkencang waruda yang gedang montong teko wong. Bima Paksa, jeneng kita mboyak rasa panas mapan noneng kawah Candra Timuka nggih. Ora tentrem atiku sabab nyawiji kalawan Bapak Pandu. Ya sabab jeneng kita kulupus kadunungan kawruh panunggal. Ya kawruh kasampurnan nggih Bima Paksa. Iya. Aku wis ora peduli meneh karo kowe Bathara Narada. Wow, lah aku wis dicuekin. Wis tidak diperdulikan lagi. Aja kaya ngono ya, Nger, Bima Paksa. Iki ana kanugrahan luhur saka Sang Hyang Jagat Girinata. Kanugrahan apa? Jeneng kita kulup sinaraya supaya mambengi payo-payo kang anempuh kayuwangan Suralaya nggih. Oh, ora idep. Wah, wis iki wis apatis jenenge iki. Ngerti ya, menawa Suralaya wektu dina iki ketaman dahuru ketekan parang muka buta loro ireng kalawan putih gawe rusak pewangunan ngerusak pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala. Dudu perkaraku, dudu urusanku. Angel. Iya iki lek bareng kandha. Nger, jeneng kita tarpe kekayuan, Nger. Eling-elingen jeneng kita tarpe kekayuan apa Bima Paksa? Aduh dewaku. Aku gelem mambengi putra sarta rucat kapanditan Bali dadi satriya. Nanging aku njaluk pitukon. Apa pitukan kita, Nger? Bima Paksa? Bapak Pandu Babu Mantri kudu mentas saka Candra Timuka munggah ka swargan jati. Swarga Tunda Sanga. Swarga Tunda Sanga, Nger. Kuwi swarga mulya. Turmat janma kang pinilih. Yo Bapakku Pandu. Janma pinilih kang kudu mapan ana ing swarga mulya. Yo swarga Tunda Sanga. Gelem minangkani apa ora? Umpama udu kuwi panjalukmu piye? Aku ora gelem. Ya mung kuwi panjalukku ora ana liyane. Yen ora mbok pinangkani luwih becik aku mapan ana ing kene. Yen ora rampung perkara iki para dewa kaliren pangan entek. Ora iya. Ya wis. Ya wis mbok menawa iki pancen panebusing darmamu. Kowe dadi bocah kang bisa nyuwargake wong tuamu. Sepira luputing Pandu Dewanata bakal diparingi pangapura dening Kang gawe jagat. Wektu dina iki mentas saka Candra Timuka mancing ing swarga mulya. Puntapna Nger Bima Paksa.
paksa nadyan sepira gedhining luputku nanging aku Darbi putra kang sinung watak utama Darbi putra kang bisa nyuwargakake wong atuwamu bagya mulya uripmu yenggir pun bapa lan ibumu matrip nelakake gunging panuwun wektu dina iki mapan ing kasuwargan jati ya swarga mulya ya swarga tundasa Kangaran Bima Paksa. Bima Paksa jejering pandhita. Wis rucat saiki satriya panenggak Pandhawa ya Raden Werkudara. Kutha sakloron yen ora gelem rucat. Aku sing bakal ngruwat kowe, aku ngerti sapa sejatine kowe. Ngerti yen wektu dina iki Prabu Pandulan garwane Dewi Matrip wis munggah ana ing kasuwargan jati. Woi, latala. Kandhangipun Kakang Yayu Werkudara sepira luputing pun Kakang sing gedhe pangapuramu Yudi pun Kakang rumangsa kasoran budi lawan Siadi. Wah, arep Kakangku ora usah rumangsa luput. Wektu dina iki Bapak Pandu Babu Matrip wis munggah ing swarga mulya. Gawe pambudidyaning bebarengan. Iya, jumbuh kalawan sumpah prasetyaning para Pandhawa. Siji mukti kabeh, siji mati melu mbelani Yayu. Mula pun Kakang kraya-raya tekan kene kanthi kaya mengkono iki mau. Kuwi mau kabeh mujudake panjurunging sedya sarta pambudidaya. Iya, Yayi. Pun Kakang uga melu munjuk syukur ana ngarsaning Gusti Kang karya jagat. Dene Siadi wis bisa nyuwargakake sawarga Paman Pandu Diwanata kalawan Bibi Matrip. Ya, iki isih ana sing bakal ngribeti ana ing kene. Sampurnakake sisa kanggo dalaning kasatriyan. Iya, ngati-ati Werkudara.
Adalah. Bojleng iblis lanah padha jejegak. Iki Bima Paksa ya Werkudara ya. Aku Raden Werkudara kowe sapa? Aku Prabu Kirmina, anake Prabu Boko. Prabu Boko tak sirnakake. Mergo dadi memalaning jagat ora nrimakake. Aku njaluk patimu Werkudara. Maju kene pengen nyusul Prampang. Oh! Oh! Semekean wis nuadeg pendhita. Ora ana sedya kang kaya mengkono. Ayo. Apa turun ndi? Pakat ajak bali marang negara Ngastina. Apa Durna wis katrema ning kene. Tinimbang ketabetan watak kala ambeksa Budi Candala. Apa Durna pilih mapan ana ing kene. Wah, dalah cicil Bratayuda. Ayo maju. Mengkene. Dono sampeyan wis mukti Wibowo wis tak mulyake ana negara kita sampun Ger sampun regecikan malih sampun kula badhe wangsul kaliyan Paduka Sinuwun Prabu Duryudana namung kula suwun mboten wonten regecikan malih wekdal menika Werkudara ugi sampun lukar kabrahmanan wangsul malih dados satriya Pandhawa panenggak Pandhawa nggih Bapak Durna ora dadi ngapa Nger Werkudara pun Bapak tetep nyawiji marang Ngastina ya Nger ya ora dadi ngapa hati-hati Bapak Durna Bapak Durna iki mau Prabu Kirmina Boko ngiko cokro jarane anake Prabu Boko banjur Bapak Durna saiki bali marang Ngastina wadya balane Kirmina sing ora trima seblakan barat ya
kadangipun Kakang Yayi Werkudara kaya ngapa bombong bungah sarta bagya mulya rasaning para kadang Brata Pandhawa uga putra wayah lan kawula sak ngamarta dene Syadi wis bisa nyuwargakake Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewarata sarta Ibu Matrip. Ya, kabeh pakarya bebarengan sinulung sedya sarta linambaran ati suci pepayung Budi Rahayu. Iya. Nyai Kakang Badranaya jroning rasa syukur si Kakang andharna marang kabeh kang padha lenggah sarta para kawula ya Kakang. Nggih ngestakaken dawuh Ndara. Samangke kula nderek mangayu bagya dene Ndara Werkudara sesarengan kalian para kadang sampun widakdo nyuwargakaken ramanipun inggih pun Prabu Pandhu Dewanata miwah Dewi Matrip. Mugi-mugi lekas ingkang kados mekaten kala wau ugi dadosa swarga mulya tumrap panjenenganipun Bapak Sasra Soekarno Sawargi kaliyan Ibu bagya mulya wonten ing alam langgeng tansah kinasih dening Gusti ingkang akarya jagat. Putra wayah lan kula warga ageng ingkang sampun mikul dhuwur mendem jero pinaringana kabahagiaan ketentreman kamulyan pinaringa kesarasan ingkang sampurna pinaringa rejeki ingkang agung sarta pinaringana derajat kawibawan ingkang sakelangkung inggil. Ugi dhateng warga masyarakat ing Tegal Suka mriki kasawaban dhateng swarganing Prabu Pandhu Dewanata. Wonten lepat kula nyuwun pangapunten den pinanggih malih sanes sedal.